ing ati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu pindho mimilan mintuna ayo bareng nimas hana tepi wajib sido asih aku kang setya satu nganti saiki kebesani petang kepapan obor sumber handika pangayo manku lahir batin kuwus nyoto among saja andika samuni kurang reno tondo yati paseksene rika lane ora sida luwe aku nang ngene carane. Iki suaramu kok malah penak iki kepriye to cerita? Aku iki mau budal iki mau sik adus kembang tujuh rupa iki. Oh, ngono. Nggih. Adus kramas. Nggih. Oh. Lah di sawang Pak Sutris ya ngebleng nah aku kok. Pak Sutris enek anune kok. Layak kok sajake wajahe kok semringah. Nggih, semringah. Tur yo semangat. Semangat 45. Nggih sinar budaya apa to sing ndak semangat? Wayu. Oh ya mesti no. Wedok apa ya? Yo, bacot lanjut. Mugian to berkahing widi anti komong tansah limpah panyu setya kula
Mustika Channel. Mas Sony, Mas Moe Moe, Mas Wisnu, Mas Sopo Ndaro. Engko kenalan ya. Aku kang setya satu handika pengayo manku lahir batin kuwus nyoto among saja handika samuni kurang reno Tonjo yati paseksene rikalani ngangkat lepati jatan lesu mungkin tuk berkahing widi andika mung tansah lipat panyuwun sedya kula tansah nglam-lami sing penting aja lara ati lho Rama. Ndak oleh nek lara ati. Iya. Ayo Mas, beksan Mas. Ini YouTuber beksan oleh lho. Tak geret apa piye? Nggih monggo Mbak Reni dipun lajengaken. Nggih, siap Rama. Kurang apa aku iki dadi wanita? Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak gedherke yen to weruh sliramu cecer dheweke ando matresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyandeng wanita liya wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa jaga